Pinangka pambukanipun campur sari luwes nada lipur mring kita sami kong sampun samektya ing gati
ridhane prokadang campur sari mugyo antu o berkaing yang midi kang kapiyarsa swaranipun ler ombak samudra saged amersani
luas ada suwani pun lir ombak e sambutono. Sampai
saban bengi nyawang ko yen mamajang mung karo janur kuning engko nek nyedak-nyedak mesti itu hadiah surprise kembang wae watra gunung gambarku neng kene elik bareng neng monitor rada apik ya ta mergone sing apik iki sing apik iki syutingane karo tipine Pacitan Sarawi Janahang oper seliramu Yayi Pak Marsidi niki ibuke nggih. Oh nggih, nikah gemputrane. Oh nggih. Pun sukane mriki mawon. Alhamdulillahirabbil alamin tadi sudah hujan sekarang terang. Panas materinya masih menyinari. Ya, sering ngene wis jumedul. Panas sudah dan panas aling-aling caping gunung Nadia caping gunung pelok barang panjunipun keluarga geng punden kula sepuh Bapak Haji Sadio selaku direktur dari PT Sarana ya nak yo diatur ke monggo Thank you.
pas tenan yo Mas. Syukur bisa nyawa gunung kesok dadi raja dene marang lara lama Pak Marsidi estu badhe kondur matur sembah nuwun nggih Pak Marsidi nggih, selamat jalan, selamat sampai tujuan, sekalian Ibu terima kasih. Pak Haji Sadyo ki wis pengen nimbali meneh Mas. Eh? Badhe nimbali. Ora nimbali, selak kepengin ngekeki jare ngono ket apa ya. Ngekeki apa kok Mas? Maksude wong berkah ki ya sithik oke ditampa, wong nek sithik ya kuwi disyukuri oke ya disyukuri. Sedekah ya Mas. Heeh, nyetaku ki ya pun yatim piatu Pak terus terang Pak Sadyo. Mas menika Pak. Nggih, nggih ibu kula nembe 2 bulan yang lalu meninggal, kalau Pak kula itu saya waktu SD kelas 3 ya. Karena piantu to Mas. Sawangen to, Pak Sadyo piantune sing ganteng, ibuke sing kaya ngono. Ayo cemlorot ya Mas. Zaman semono para kadang kembang sepasang ditimbali teng daleme. Weh, jan. Weh, satura-turae pokoke. Ayo. Ayo. Kang Drio mangu mangu ngapa to Mas aku makame to yo maca doa apa wae lho awake dhewe bebas iki ya rono oleh
muter rene boleh. Pak Haji sampun nggih lagunipun ponaterake. Kok piye ta? Kok kur sampun sumpan sampun. Wong jenenge tamu ki oh lagune maksude wis. Dadi yen nenek tamu ku yen urung sampe metu lagune dikeki terus. Oh ngono. Nah, kuwi prinsip. Heeh, prinsip. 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 Aku pring. Napa meleh Pak Haji Satyo? Sebat mawon lagune. Napa meleh? Mengko nek masalah keterangane urusan belakangan, kok mburi wae sing penting lagune sih. Gampang ya, Mas. Gampang. Atek. Napa? Oh, kalau kok sampun jenggleng. Pun jenggleng ping 3 mengke kula sikile. Laras Lendro sampun niki wau larase pelok. Datase menika sampun medal kaping kalih caping gunung. Nggih. Nyidam sari dereng, Pak. Dereng wonten. Lho, nyidam sari dijenggleng. Oh, ngono. Oh, palarke, dipalarke Mbak. Iki sing nyedak sliramu apa sliraku? Oh, ngono. Engko dibacut ngrogo kantong ya. Kowe iki arep mundhut sapu tangan ya, Mas. Ora sapu tangan wong lanang nggo sapu tangan. Oh, tenan to? Kuwi sapu tangane sing ketok jero sapu tangane iki lho sing ngono. Nah aku ora kanggo sapu tangan sing penting isine. Lah iya. Diaturke Mas Nyidam Sari. Nyidam Sari kepareng Bapak Haji Satyo kepareng bawa nggih, buka mawon. Monggo, Pak. Hah? Mboten. Kersa nggih? Mboten. Iki am isine sing tele-tele ketawan mau lagune sing ngene-ngene iki kabeh. Iya. Jaluke bawa kabeh. Pak Tarno, 100.000 ora masalah tambahe, Pak. Nun. Nggih, pripun, Pak? Oh, ya Mas Nur dhewe. Lho iki kanggo MC-ne dhewe. Engko nek masalah mboten. Nggih, nggih ku aku nek njaluk engko nyang omah. Khusus Mas Nur niki. Nang kene Bagira to engko tak sik dhewe. Aku nyuwune karo ibu ya, Mas. Eh? Aku nyuwune karo ibu. Nah, nek sampean ibu nek urusane laki ki sama laki, perempuan sama perempuan. Mosok jeruk mangan jeruk ya. Ayo, diaturke sik, ayo. Tintinganipun pelok enem Kang Mas. Nyidam sari. Masa ya nyidam sari dijenggleng. Nyidam sari dijenggleng Mas. Apa enek? Ya bawa maksudnya nggih. Nah, pamundutan saking Bapak Haji Satyo menika ada dua lagu. Yang pertama menika Caping Gunung Pelok Barang, yang kedua Nyidam Sari, dan lagu ini ditujukan spesial buat tuan rumah. Pak Sami dan sekalian ibu. Pak Satyo yang sebelah kanan itu mantan sudah kedaluwarsa sebelah kanan, kalau yang sebelah sini itu mantan yang baru, jadi belum pernah menyinggol itu tar malam belah duren. Apa ngerti, Mas? Belah duren. Oh, setau toh. Yo. Doang ayu mangke singgetipun langsung dipalarke Mas, program sik goleki. Yo palaran gayeng. Yo pamundutan spesial. Pepujaning ati. Ayu pun kakang ger ora tak sia duo dewa Ayo, Yayi.
iki asline iki anu lho. Pripun? Kuwi ngeden lho. Njaba jero iki ngetokke tenaga. Oh, apa dume wong nyanyi iki gampang ngono apa piye? Padune iki arep matur piye ayo. Ah wis urusane gampang ayo dah dike. Ngidam sari dados to. Apa masliramu sekarang? Pemundutan saking Bapak Haji Sadiyo menika selaku direktur dari PT Sarana. Dan ini lagu yang pamungkas, lagunya Ojo Lamis, memenuhi permintaan dari Bapak Ketua RW 012. Berhubung ini waktunya sudah menunjukkan jam 17 lewat 35 menit. Langgam ngidam sari sampun sak menika wonten aja Lamis. Yo. Jane mau rasa mandek ora langsung apa padha ta? Beda ya? Oh beda. Nggih. Bapak Ketua RW 012. Alun rasa jeneng mas ora agawe suwo Jangan lupa
ojo ampong lamis kang uwis jadine jengaken dawah langgam ali-ali wong ayu ngakem ali ali ko namri aja ali marang aku Terima kasih.
dalah aku sik, tangane aja rono-rono to, Lik. Piye ya, Ji? Aku tak balik ya. Ngopo balik? Ning kene kodanan. Kok kodanan piye wong aku babar blas aku sumuk lho. Sumuk aku. Lah kuwi lho, Mas, kok aku kodanan dhewe to? Oh, kuwi to? Heeh. Kuwi udu anu, udu air hujan kuwi. Apa kuwi, Mas? Kuwi air alami. Jadi dicopke mesin terus kaya nang nggon plumpung cilik munggah kesedot ki. Ae baling-baling terus nyemprot. Tak kira aku diudani dhewe. Nek diudani manggon ora nang kene yo. Nang ngendi, Mas? Mengko nang mburi. Aku tak balik wae ya. Dirampungna dhisik lah. Rampungna dhisik ya. Iya. Legari sedidik ya. Mengko ditukane karo Pak Haji lah. Ayo. Ora ditukani malah ditambahi. Nggih to, Mas? Halo. Yo. Tambahi nggih. Tambahi yo. Pilih aku meripat biru kamri. Ake, ake, ake. Iya, lo, lo. Matur kesuwun Mbak Kayune Dewi. Sami-sami, Mas. Sampun mundi dawuh saking keluarga besar tuan rumah ingkang saking Iwak Walet, Mas. Oh, Iwak Walet, Mas. Ikatan Warga Kebumen Banyumas. Ayo.
Kijing miring mulih dawuh saking Kakang Calur calon lurah ingkang saking Iwak Walet Mas menika Kang Calur matur kesuwun.